Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelku hari ini lagi, oke sekali ki aku nginom ning gene lek lekah wong main jeruk. Lho kari mene nang. Alah kok songkut terong kok ae. Menesisan pas aku guys, mene nang cedak-cedak iki. Iki wis sak menit tok merga opi jaliane wis diterno. Iki gendan wayahku. Ning gene opo iki? Gini nange tri ramto suci suratu tri sembah damis sembah damis ki yo dulu pok bature iku lek likah dadi ki nginom ning gene lek likah iki wayahe ngeterno tonjokane apa jenenge ning arane ki apa mbak mantu ewa mantu guys mbak Leni mundur mantu entuk gak rohmu Tangerang ketok waduh guys waduh. Wes iki aku bakal ngetrong sik, kita let's go. Han. Iki aja. Cetek kok sik. Wes. Walah. Saiki montere Pak eh arek cecekane guys. Ngeri-ngeri. Dikei cetekan. Kuwi cara mono nganu kunci-kunci. Dadi wong nek gak ra yo gak iso ngonekno. Nek kite Pak Satria. Montere Abang. Jolo. Iya podo di sana. Wes ki wis tekan nomor slot iki. Satu. Aku nek nek limo. Wong iku duwe kabeh. Bangun. Eh. Wis rate nang ndi, Lek? Aduh. Bum nang ndi? Lek, iki sing tau di syuting Mbah Damis ke pas ewah yen. Lek. Oh ini iki. Endi wae? Metu wae, ya wis dawe Naldo. Nyangkin to angsal pernoto ping ngene lek likan jeruk. Lek likan jeruk. Wis kae Aldo anak ae sing nang kene. Wis kita lanjut ning ngene kulonan. Kulonan gini sapa ae? Lek Ramto. Suci. Wis. Iki guys ya, kita nang Lele Tri. Lele tak kayak gratisan. Gratis Lele, Lele. Lembun. Tapi tak kon buah. Bukan ngepek dhewe nek to ya. Wis ora nek. Omongane wis ora nek dikon buah mo. Pernata. Mlebu ole, mlebu omae wonge. Asal pernata kene lek likah jero. Kapan sih? Benjing. Sesuk temune, engko sore paring, Lek. Ki bakal lontong sing mantul, gawe ku tuku rene, guys. Ya, Lek, tapi suwe gak rene ya, Lek. Wis suci nang omah. Wis suci nang omah. Engko buah dobel. Lek kuwi gak ro suci. Lah kok kene? Ndak trek kok ono tulisane ngono, Cayuan yo. Yo. Kowe yo oleh kowe. Dobel iki piye? Terus apa? Apa gue dobel. Online ya. Iya. Yuk guys, iki bakul lagi. Gini badanis. Bakul banyu glowing lho, iki lho tak syuting. Wis ya rek ya badanis. Apa pan? Apa pansos iki? Eh, ngawur aja iki. Nuwun. Ba numpang pansos. Kom. Entok. Rapa, aduh rapa pak. Ya wah, wedake ngeri. Ambune wangi pisan. Labine anyar. Labine anyar ya? Iya. Ngeri. Mandi, mandi nang. Apa, Mbak? Iki yang sarapan pertama. Iya, aku nangis oh. Duh. Oh, nangis. Tak soteng apa? Rapa. Jeruk nang. Ciu, ciu, ciu. Mae apa pake? Pake. Pake apa mae? Gak roh. Ya wes. Ya marah ya, Mbak. Iya. Iki nganu lah, pansos nah. Molehan. Wong gak gelem nangis kok. Saya bayang. Mbak, ora gelem wae. Dadah. Yes. Guys. Eh, apa enek nganu ne, Han? Apa sih? Apa tadi sih? Udah ngomong. Iki guys ya.
Dima apa jenenge lanjutane mang lho apa? Nonjok. Nonjok. Lah aku kan yo minum. Yo ngado barang kita ora kadu. Kadone adalah isine rahasia ilahi. Sing sing ngerti hanya Hani aku... dan Allah dan kok sing buka. Iki nganu guys, ngenteni paketan iki Mas Ambe. Ape syuting iki lho ngenteni paketan iki Mas Anem guys. Kowe tak kadani. Dinteni sak wen-wen ora teko-teko Mas Ambe. Wes bareng wes tak concong kamerane wong teko pas guyu-guyu. Tidak keterang iki. Kak wes ngene. Aku mangki wes firasat iki. Kan kaluan teko kan paketan nem. Masuk yuk yang jumbo kok di kiri tika. Padahal nyetro pakai tangan tika pedi ini. Tiwas, aku wes seneng guys. Ada sabuk retoret, talung bu anu sumpah eh. Mungkin aneh. Lele, jose ah. Di dalam bu. Iki ditumpuk kan? Oh gak ngono. Ya wes, karepmu guys, aku menengahin. Nggak dicat pemirsa, kau kontane aja. Gak pas nek ngene. Ya bener. Ih, kada nemu tumpek ra percaya. Kada nemu tumpek sithik olele. Nggo apa tulisan? Ya. Nggo kayak wis eh. Nggo nak. Ndi kalau guntingnya ndi? Meh. Tak ono. Meh tak kei pitai Mbak jane. Pita loka. Yo jane nek ngene sik. Yo cuk kan aja mbuh-mbuh le ngirit ngono lho. Dadi wong iki kok salah. Mang mojo yo ngono, tapi ki asline yo kena dinggo neh mbek baeng kok nek pas ngadu wong-wong iki. Sik kau ki dijajal sik, ora sedulur. Kok lah. Kon ane, apa le? Cukup tak buteh. Lah. Langsung gaskan. Rame yo. Tinggi tinggi bah. Tase kok loro men. Ndek siji kurangi, Mak. Ini bom, ngejeng, ngejeng, ngejeng. Kok wangi nek buka? Ngejeng, ngejeng. Ngejeng. Ngejeng ora sedulur. Ora sedulur. Aja ngejeng to mak iki. Ngene. Iki tak ketok sik. Kok jare pe mbok jenengem. Jenengem ora? Ora usah kei jeneng. Heh, kei. Hamba Allah. Kok ditaker sik iki? Taker takeran ku kok. Aku kan nek mbok kon kira-kira. Nek umblong takeran beras sampe ditaker. Lho mak e delok ngene iki. Dong, ndak nyuwek kertas ada nek takor dening kok. Ya tulis ya. Mbak iki pinter gitu nih. Lanjut merah. Mak semoga tukang nonjok ya anu error jadi elektris lah di behno. Walah de gampang yo yo ditonjok iwak utuh bar kelenger. Wis to. Iwak utuh gendong e, Dik. Ora kuwi Dik, sudah umum di sana. Udah umum deh kono ki dene kono deh. Kira jempol juga. Mulane aku gak krono. Selamat menempuh hidup baru. Mbak Leni, sini Leni. Nah, kurang kowe. Mbak Leni. Semoga tempat kerja ngomongan tak kasih. Ini. Itu kok popo guys iki guys. Ambe Ani. Yo Len. Nek gak pempes. Pesan kok ngantene malam pertama apa pesan? Ya sok aja kita omongan ini guys. Ngawuri. Semoga cepat diberi pemulihan. Wis, sakitnya mawadah. Heeh, lagi. Sama wang nak bisa. Ya nek tulisi. Sama ku saiki. Yo engko, Hani. Abah pemai kok nyobok konoan. Ini lho le. Sik tau. Ki. Dicek tengah semes mergo ngene iki. Oke, mbok nek nang ngene ora ngarah ke nganu ku. Kok ngono iki kok kok ngono. Jan. Yo, mbok tuwek. Mbok rempong. Mbok gawe-gawe, mbok-mbokan. Nes. Guys, iki bakale mbungkus. Ah, sik pas lo ngene lho. Kan pas ngene yo. Ini gak diwarai. Gorek. Padahal isa sini ya. Yo wes, Zang. Ala, wes tak kontrol-kontrol. Re. Jajal piye nek nyolasi?
Lagi sholat ini gore deh, kok malah. Istigake ndang satsep kok iso. Ndak ya budal. Budal nendi? Mak enak. Mak ape nopo tamu kok ning kono? Ndang. Mak kebut nopo tamu. Mak asal. Tapi tok dhek akeh mak kengku. Padha ae yang ngeluarno duwe kok malah aneh tok mantu. Nek gak padha le. Ndak ora apa-apa. Gak usah dipadakno. Ya wis ae ngene sik ae. Bangunnya sopo tahu ambune iki kok sopo kerja bu mente opo ngono. Bangunnya sopo iki. Wes ben dibungkus sopo lipahan. Kuwi dong omongan kontenem. Pak wes sing dirocos. Iki wong iki tanggane Mbah Yot, guys. Omahe tanggane Mbah Yot. Putune jure. Maksudnya omahe iki ki sebelahan dulure plek ceremo apa nih mak mbak Leni dulure istri Mbah Yot mbak Leni dulure wedok Mbah Yot istri nek bos Mbah Yot iki mbae sapa Mbah Yot iki mbae Munyo guys yo nek Mbah Yot lah nek Mbah Dok iki mbahku Mbah Yot rasaan mbahku deh mbak yo wes PO dan di aku nek rono aku mbakku nek gak disaloni 500 gambar ketek mau mulih kok ya mak ya layak raine kok ketek tadi kan bahanot tadi ki bahanot mbah melok mbah lipah jo bener pake yo pake lipah iya lah mae hani tapi ya mbah damis tok sih lho mae hani ya nek nyelok ni mae hani Damai saya nyeluk makku, mak. Sekelile. Apa yu? Yo mak ai, gak gelem ngomong kamera. Mak ai anu musim 200. Lah kakak. Ki guys ya wis jadi bom kok nek delok nek dibuka mak. Dor. Katene wong ngene apa cah nek gedhe men iki gak apa. Iya wah ya wah. Wis guys ya dadi kesurane iki mang ngene ae. Lonjok dilanjut bungkus kartu. Oh, jangan lupa di like, komen dan subscribe. Oh, jangan lupa di share sebanyak-banyaknya iklannya jadi sikit ben aku sebayaran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rande dedek, rande yang. Sumbene dedek tuku yang gawi. Let's go.